Nah, iki wis level ready, kena galau lu ngene, tapi pengen mbak ojo koyo ngene yo. Kabeh pengen kono ngene ae. Nah, nang kene iki wis full keramikan ben apa? Ben gampang diberseni nih yo. Nah, nang kene iki cepane yo ready. Nah, saiki langsung lanjut rene manggo nang sebelah kan kene iki. Nah, iki nang gone kamar tidur kedua e. Nah, koyo ngene iki modele yo. Nah, saiki langsung lanjut manggo nang sebelah kiri kene. Nah, iki nang gone kamar mandine. Nah, iki kiwa tengene wis keramikan separo. Iki wadah sabun, wadah opo. Nah, iki wis duduk skilotnya ready, shower iki ready. Nah, iki engko sanyune ready, wis free yo. Nah, iki ono apa alat itu kalian nang kene iki wakil. Tenang ae, kok nek itu bahas diperseni. Ojo kuwatir. Nah, saiki langsung lanjut rene tak ceritain nang kene. Nang gone ruang tamu. Iki mangko mane regane 285 juta ukuran nek 6 kali 10. Untuk spray lokasi, bani wis spray camat gawe wis ngene kasih suwe. Nang pengen Mas.